barang dipendem kuwi dudu bangke Pandhawa ki jebul bangke kere. Mula banjur Ngastina iki suwung kaselak kesuwen Ngastina suwung kang Wadaryudana sing didadekke ratu kuwi rek ngono ta. Singgar sang wisating awan mulak sri langening marga. Oh iya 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 iya. Yen ngono wis gamblang lan wis cetha. Gandeng wektu dina iki pepundhenku Pandhawa ki isih sugih. Mula wis anggene Pratana kene entuk ora entuk Ngastina tak jaluk. Yen entuk ya bakal slamet uripmu. Ning yen ora entuk tata-tata wae. Ya Dik, tata-tata. Sing nyenteng digawa sing abot didol. Oh, lho, sanjake sing di omah wis ero iki. Mangko dhisik. Lamun sira bakal njaluk Praja Ngastina tak jaluk aja disendal mayang kaya mangkono. Punwa bakal nganake parepatan luwih dhisik marang kabeh kadang-kadang para Kurawa. Oh mangkono? Iya, ya wis. Yen pentenmu tak anteni ana jaba aja kesuwen ya. Tak jaluk aja nganti ana wong tuwa diajar bocah wae. Niku wis anggeni lho Mas. Alah bayi kowe nek tak wedeni. Kowe sik to sampean ampun iso nyepelekke wis anggeni dupeh bayi. Wis anggeni niku wis tau ngajar dewa lho. Wis anggeni niku sapa sing bener ya dikurmati, sing ala ya diajar tenan. Hah, kula tesih kepengin umur dawa kok Mas. Oh nek sampean mengi arep adu arep karo wis anggeni, nek pun kira-kira sumuk nyawa sampean pun mangadepi wis anggeni. Pun mang perang karo wis anggeni pun wis. Kula ora melu apa-apa wis. Kula dionekke wong tuwek jire ya wis ben. Kok nyatane wis anggeni ya ampuh tenan kok. Oh alah. Pun kuwatos Mas. Mangke wis anggeni kula pejahi Mas. Cangkeme nek omong anggere jeblak wae. Lah kok kowe arep mateni wis anggeni iki abrakmu ya apa to siji traksi. Kowe kok arep mateni wis anggeni lah wong kowe bedol pohong tok uyuhi mubeng ngono kok. Arep mateni wis anggeni. Nanging upama dadi peperangan Kurawa ora ijen. Lah kok mboten dhewe? Iki mau imbarengi ana dayoh. Saking pundi? Saka Praja Mider Putihan. Jenenge Begawan Dewantaka. Kuwi pujanggane Prabu Dewa Katong arep ngelamar putuku Lesmanawati minangka dadi jatuh kramane Prabu Dewa Katong. Lah terus aku duwe syarat. Syarate napa? Yen Dewantaka iki gelem lan iso mateni wis anggeni kelakon dadi atma mantu Prabu Dewa Katong marang Prabu Duryudana. Oh, pendhitane nek saguh, pendhita iki mau saguh. Wah, pun nggo layatan mawon. Lah pendhita tuwek musuh wis anggeni wo, lah dijotos pisane ora modar arep ngerti wonge iku lho. Ora kok kowe banget-banget olehmu ngewangi wis anggeni. Mboten kok ngewangi. Kula niku matur witing klapa sak lugune kok. Wis anggeni niku disenengi wong akeh. Tur dasare dhek niku wong ampuh kok. Wis anggene mokal yen ora manggon-nggon bener dheweke wani kaya ngoten. Nanging aku percaya pendhita iki mau ampuh ta. Oh, bukteki mawon, nggo bukteki mawon. Sampeyan nyekel wis anggene napa nyekel pendhitane? Pun ngepur pinten sampeyan? Ora. Ora melu ngono-ngono kuwi. Petiwas kalah rayane gelo. Lah nggih pun rasa mula ora usah nyekel ngendi-ngendi pun didelok kasunyatane mawon. Swatama kula wonten dawuh. Mara metu njaba perintah Namadya saka Ngastina. Ayo melu nyekel wis anggeni ngewangi Begawan Dewantaka. Nggih saking dawuh paman. Tansah nembah kang piniji Sang Swatama sigra medal
undang wadya bala mangko rumah kang para wadya anampi dawuhira tan wonten kang samya kantun hamung nenggo pendhidhikal wis nyrampung sang swatama genya dawuh mring para wadya bala wis tinata Daya sang swatama tur wuninga marang matur paman para wadyabala sampun samapta ing gati sawegring dewi kabidalaken sewanci-wanci boten badhe tundha bima iya sengker bagis kene jumur malasira dadi pambantang laku parmata pasilan jenjing beda gumura saking Astina Nagri ingkang bala kusma Prabu sananira lir surya wadalira saking calonidi arasa mandangi jagat pemungut mung paning sampun saing wukir marang bapak pang sumirat nasarating surya nempet mega lan gunung-gunung ing kalamun cinandra panyayana isa
nyong suarane wadya kang lumampah kumpul sajuru-juru hatata tanjaro Deni Rahmat Parana Tuwaja miwang bending ongkong Riseng Aswatama Kang tutuk ing prawadya pala menika kakang penemban ingkang sampun mandhap saking pandhapi para Janastina inggih sinuwun menapa sampun pikantuk damel anggen kula badhe mboyong sekar kedaton Astina mugi andadosna kawuningan sinuwun anggen kula ngadhep para Budaryudana sampun kula aturaken menapa ngedados kerenteking manah paduka inggih menika badhe mboyong sekar kedaton Astina ingkang namipun Lesmanawati namung wonten syarat sarananipun menapa syarat sarananipun paduka sinuwun kedah saged madhangaken lelampahan negaring Astina sinuwun dinten menika negaring Astina wonten parang muka mengsah ingkang nami Wisanggeni piyambakipun badhe njungkeng palengganipun Prabu Duryudana menawi paduka saged nigas murdanipun Wisanggeni minggahipun saged mejahi para Pandhawa badhe kasembadan sedya paduka sinuwun lang-langing driya mangu manguntung kanduhan rimang lilina tanpa kanin yen tan tulus mangku sang Dyahutama kakang nemban inggih ngatos pundi menapa sampun paduka sagahi sampun kula sagahi gandeng paduka sampun sagah monggo enggal-enggal kula kanthi upadinge nami Wisanggeni kula wau inggih ngestaken dawuh Bramangkara kula wonten dawuh remban aja kering ayo derek tindake sinuwun goleki pawongan sing jeneng Wisanggeni yen ketemu dipateni monggo kula derekaken remban ngestaken Sumanggahing surun sumbar lindhu bumi gonjing kumalut kundur gato
sing rasana hengkung ing diastan kepacaning sing kasang saya ing turita urut hatine hangarano ing aran saka miwah wigana Hinopita ing saharirin nopo-nopo spita iki tak wis padake wong edan sing teko ya wong kudu aku sing wis bali piye kabare ae wong edan apa wis kelakon ngadep Siwa Duryudana ya wong kudu menengo sik aku tak cerita ya kowe arep cerita apa kepiye nggir pawartane nggon ngadep ana Astina Kakang Antasena Siwanoman miturut piwulang cara kuna kuwi wong nyambut gawe ngono ana petung petang perkara sing kudu tak ngerteni hitungan apa kuwi ya kuwi kliyek mentek juta karo kemil lha kowe petunge wong golek utangan ngono lha kowe tengah Astina iku arep golek serempetan duit meneng aja cerewet sik tak omong oh iya wes ora omong apa aja trigis ya aku tak cerita ya cerita wong golek butuh kuwi nek tiba kliyek kesele awak karo entuk-entukane ora cucuk kuwi tiba kliyek terus nek tiba mentek kuwi nyambut gawe sak titahe ning hasile cukup dienggo mangan sesasi ya toh upamane mung disambi guyon karo lungguh hasile kena nggo tuku sawah oh iya lah nek tiba joto kuwi nyambut gawe sing sarep apes awak keso weteng luwe sangune entek ketemu kancae jebul arep nyilih dhuwit wis kuwi cilaka banget lah terus nek tiba kemil kuwi wong nyambut gawe sing hasile mung entuk panganan sak cokotan karo wedang sak cangkir lah saiki kowe nang Astina mau tiba hitungan apa entuk pangestumu aku tiba joto kan lho tiba joto iya lah kok kowe kandhane tiba apes ki nalare piye negara Astina dikukuhi karo Siwa Duryudana arep tak jaluk ora entuk kepara Siwa Duryudana paring dawuh aku kon ngenteni ana njaba ning bareng aku iki mau metu ana njaba sak klebatan ana pendhita tuwa munggah marang Pendhapa Ngastina kabar sing tak tampa pendhita kuwi mau dadi serayane Siwa Duryudana kon nundung awake dhewe Kang biasa sing tak kleroke malah raimu kuwi sing tak kleroke kowe kok to kowe kok malah mentelengi aku salahku apa mau ora wis kandha to yen jare engko ning apa-apa ana Pendhapa Ngastina kowe arep tok tandangi dhewe lah kok malah kowe dadak bali rene iki ngopo ayo kuwi lambemu iso digugu apa ora sing ora iso digugu lambemu kuwi lho kowe mau karo aku mangkat kepiye Kang Senane Kang Senan piye yen perkara rembukan mengko kowe wis anggene nek jotosan mengko aku ayo kowe muni ngono apa ora kapan to lho kapan kita piye to ayo kowe iki kandha dhewe kok mulane aku bali kandha karo kowe akene kandha mau-mau tak rampungi mau-mau oh iya ta iya oh ya wis nek ngono aku sing lali nek ngono tak nemok lalen iki piye to ya semono kuwi anggere kokean butuh ngono kuwi Kakang Antasena kuwi mesti mula apa-apa kuwi dipikir sik sadurunge nesu ki apa-apa ki dilimbang sik ora kok nguring-nguring wae aku jenenge wong lali kok wis saiki tanggung jawabmu piye lho ana wargawe geger mateni aku kowe belani aku apa ora minggir sarayane Ngastina kaya padha dapure elok tenan Kakang Antasena iki. Tinemune tanggung jawab ya, lah iya no.
dan anak Werkudara iki mesti tanggung jawabe. Wah, dalah ya. Kakang Antasena semono oleh membelani aku. Tegese mangkat saka omah ki ora ana alane yen kowe bela karo aku. Mangkat bareng Sabaya Mukti, Sabaya Pati. Ing atase mangkat wong telu sing belani aku ngomong kowe ya. Wis tak belanane ngono kok cerewet ya. Sekang jroning kewo mandika bangun selang pedangipun kang kataman brojo temah tekeng lali surak manengker gumuruh surak manengker gumuruh ora pengling Antasena iya Haswa Suta Utama Haswa ki jaran Suta ki anak utama wis ngarani kowe anak belo hus moyok karo wong gerang walat malah malati apa wong gerang ora tau prihatin kok malati pendirangan mripatmu kaya maling kuyuwan arep ngopo? Goleki Wisanggeni dadi tanggung jawabku. Sapa arep gendak sikara karo Wisanggeni? Antasena. Kakak sing belani. Wah ngedel-delke. Kaya mentas meguru anyar. Wani karo apamu sing tak wedeni? Leno pangidhawu tebuak dadamu, hilang nyawamu. Oh, idone nglayang nyawamu tenan.
ya hot hot bro hot angkat tangan baik ya hot pasti ya sungat mundur terajane DH hei keranjang tatu Pak. Hei, as. Apa ini? Hop. Oh, balik lagi. Hilang nyawa Pak. Yo. As. Untuk kali apa ya Pak ya? Ber. Awas pade belakang siap. Dian Anomani, ayo. Para maju ini, ayo coba. Hasut. Hoi, pasti kowe. Jambah, nyo, bos ya. Hoi, hop, hai, pasti. As. Asia. Langsung. Ceka. Wait. Hino. Ai. Asia. Langsung. Oh, canda. Wait. Hey. Yo. Wait. Cekel pekok hit lalu nyokot kuping petek celutak yo lah Dian angel mencekelane hup hit iya hit Dian
iya ho hai iya hai iya hai hai hello hai wait ya wah hai balik no. Nah balik. Bawa kae lho. Iya iya. Patih kuwi. Iki, ha. Iki podo. Iya ya. Iki, ha. Balekno. Ya. Direbut. Iya, direbut. Wah. Keprok goton ndasmu modar kowe, Man. Krasa ora? Ora krasa kowe. Iya. Kethek ampuh iki. Ya lho. Oh, dia. Kurang seru. Oke. Saya sing adoh kancang-kancange. Oke. Ora krasa elok men to iki. Aku le. Sirah mati kok anjan sik. Ayo, ya lho. Remuk, ya remukan. Wih, hai. Wes, remukan kuwi. Anomali. Enten apa? Wah, wareken sajae. Sesore dheweke panganan ning ngisor tutup kotak. Semelakne. Rauman mbok piye sajae iki. Tak lirik kok. Ya Allah. Kenapa? Rai kula tesih. Tesih heli katanya. Mboten. Pripun? Wis anggeni pripun? Alah. Pun wis ora ning bejaji Kurawa iki. Kurawa ki nek kon perang wis ora bejaji. Kurawa ki apike siji foto loro ngeterke sinden wis iki kepentingane Kurawa. Nek kon golek waranggana sing dadakno geli sik, Bro. Fotone pirang-pirang. Niki man. Masuk. Oke. Oke, Mas. Tak tanggal lahir wetone kok ya hafal Kurawa. Pripun niki wau Swatama maju ketemu sinten Antasena. Wah, pun dadi perang rame nika. Terus langgih niku Swatama rumangsa kalah nyekel gada. Wah,
Gada tutuke Antasena mulat gada disaut. Gada diguang. Dodone Swatama disungut. Ngangge upas wirayang wedh mutah getih Swatama. Lho. Lajeng Surtayu magut ing Ayudha. Pethuke alih Antasena. Waduh Antasena le methuke mung karo sila tumpang. Surtayu dijambak jeblas-jeblas ngebuk. Bareng kelangan keblat dicandak sirah dijeloki Wisanggeni komburi. Pun ngono nggih gentenan Wisanggeni jambak sirah Surtayu jeloki Antasena. Bareng rumangsa menang wong loro terus so ngoten nika. Lho. Terus Surtayuda maju. Dipethuke Antasena nyasmitani sing mburi belakang siap. Diuncalke. Tiba mburi enten munyuk putih ngejeloki saka wit asem. Treng bluk. Oh, suarane nggih. Wah, terus mungsuh Anoman. Lah ya wong bola bali wong kethek tangan karo sikil padha trampile kaya. Wah, pun diobat abitke. Entek-entek kepruk kali wit trembesi mundur dadi gotongan. Lah kula niku karep kula arep nyeluk Durmagati niku lho. Kok malah diseret kali Antasena. Guncalke Anoman. Wah, Durmagati oleh mbelane kaya ya-ya nika. Nggawa gada waduh patihku balekno Anoman nyoh rebutan ngoten. Kepruk ndasmu nyoh kepruken. Makpres kena ning ndas kula. Lah wong Mas dikepruk Anoman dingkluk. Ha nggih pun pras kenging rai kula mawon. Oh, pun ngantun panjenengan penembahan. Panjenengan sing iso ngrampungi perkara niki. Pun meng mundur. Campure Wisanggeni iki kaya ngapa? Wong bayi wingi sore ra kementhus. Bekan Dewanta Kayana. Idoni melanyah kowe. Kowe apane Wisanggeni? Aku sedulure tuwa. Kowe sapa? Aku Begawan Dewantaka. Wisanggeni kono rene. Dhewek arep tak rangket, lak tuge gulune. Pendhita kaya pincuk kok gak cangkem. Oi, pati aku ae. Apa beli? Batang apa iki? Sapa gua batang sanggon kene? Oh, wow, sampeyan iki arep nggawa apa wae? Wah, ngendel-ndelke. Aku pendhita tuwek kok digawe wirang. Wisanggeni mara sawangen. Mara sawangen surbanku tak guang dadi apa iki? Ana apa? Pendhita kena barang sulapan. Dheweke muja surban dadi singa gedene kaya ngono. Terus kowe piye? Aku ora wedi karepmu. Mara sawan kancing gelung tak puja dadi apa iki?
Wah. Ayo bantengnya menang. Bantengnya ngamuk. Bantengnya menang ayo. Dedel surgane. Pripun suwek iki lho. Ora iso dienggo. Wah ya. Gleleng men kowe. Aku durung kalah. Lho, gelangku iki tak puja dadi apa? Karemu piye? Dheweke mujud deleng dadi ula. Naga semana gedene. Lah kowe arep mundur apa omah? Oh, isin yen aku mundur. Pandhita Murantata sawangen. Anteng-antengku tak puja dadi apa iki? Sigar gelange. Ora iso gadekke iki. Ora payu. Pripun? Gak payu. Sampeyan pun mikir nek mung ngoten aku ya iso. Wis anggeni sawangen iki. Kethuku ki tak puja dadi apa iki? Puja dadi apa iki? Tolong dibantu ya. Ya. Tak puja dadi apa? Prak. Salah ben dadi apa? Ayo dibantu wis. Ora dadi apa-apa ya Allah, ya Allah. Sing pisan kas ora mandi. Lha wong meguru kowe aku. Ya, maju ae. Direk. Ketune dhewe. Ora mandi gitu ta. Kowe iki kethu bendina tanggo kok nganek aku. Anggep apa? Alah, Ger. Wah, elok napa? Goleki sing kulino mangan. Sampeyan iku ya Le ora enek sing iso.
Wah, wis wisanggeni kok kemakine ora jamak. Golek cara liya. Kados pundi menemban? Wis anggene pancen boten saged sinangga enteng. Lajeng kersa paduka. Monggo kula kanthi ngucati saking papan menika kemawon. Wis anggene dipun arah supados kesah saking Ngastina. Oh mangkate nggih. Ngiras pantes madosi Pandhawa wonten pundi pamanipun? Monggo kula dherekaken. Sena apa pendhitane lunga karep piye yen pendhita kemah urip malah bebayani dioyak wae ayo doyak wae rasa wis sida kelangan lacak anakku wis anggeni mongko sekawit arep ngrebut Praja Ngastina ning bareng ana pendhita dioyak nganti lali yen ancas iki kepengin njaluk bali Ngastina. Wah ya pancen pinter pendhita kae nganti anakku wis anggeni Antasena lali apa sing dadi kekarepane sekawit. Ya wis muga-muga anakku Antasena wis anggene ndang eling yen ngono aku ora arep bali nyang Kendali Sada aku arep tilik putraku Gatotkaca oleh tapa ana Randu Gumbala wae pancen pinter pendhita iki mau wis anggeni diapusi ora krasa wis lunga saka Ngastina pancen wong yen pengalaman yes ya wis lunga wis anggeni rada ayem wis gandeng rada longgar coba aku tak dolan ning Banjar Junut tilik Durusasana wae iki lang-lang rarasing pamiyat rengganing Purataya Sri Jenawi Susatya manik Sumawur sorong sumirat sirate mangilakake
kedawan wonten kasatriyan Banjar Junut anenggih panenggaing Kurawa negeri sang Dursasana nggih pinarak lenggah datan kang tur sineba ing putra Dian Dursala ing ngadhep Pandhita Anyar Katon Pemar Begawan Dewangkara nedhangi lenggah anggana raras nampi dhateng Praptanira Patih Harya Sengkuni mangkono wijining pangandika Sang Dursasana ing dereng kawya sing lisan Remo sarating Hyang Pratangga Pati Himawan Setana wengi angga ning nampak humiring maweh sreping sarira menika Paman Sengkuni ingkang rawuh wonten ing Banjar Junut sak sampunipun lenggah kanthi satata keparenga kula cumadong dawuh manarya wonten wigatos ing pundi dene Paman ketingal sumengga pangawak Bajrala iya Dirsasana mulanipun Paman nganti praptana papan kene iki wigati aku kepengin tilik karo putuku Dursala kang manut pawarta jare digembleng Pandhita Linuwih kowe mengko karep apa Dursasana nggih manarya mila kula ngantos gemblengaken anak kula ngemuti bilih benjang Kurawa badhe ngadani perang Baratayuda Jaya Binangun mengsah kalian para Pandhawa kula kudang anak kula dados senopati yang Linuwih pun kersane wong tuwane yen perang ora tau menang ya seben bakune anake Sekti Mandraguna mila lajengipun gembleng kalian Begawan Dewangkara menika inggih Raden kula ingkang gembleng layah pun Dursala dinten menika Dursala sampun anggadhahi kasekten ingkang linangkung waduh iya syukur nggih syukur dene mulat marang kahanan kang bakal dilakoni mengko Dursasana Daswidi apa bener lan bisa diseksekke yen putuku Dursala kuwi wis duweni kasekten Linuwih wah mesti mawon sampun tur dasaripun saged dipun buktekaken kula ningali piyambak anak kula Dursala dipun aben kalian singa lajeng dipun tempiling sirahipun singa kula pecah sigar merapat sirahipun lho menika iya
yen ngono pancen kena dijagake butuh. Lah iki ngene. Karben pun paman saya ngandel iki ana saranane. Sarananipun dos pundi? Aku mau krungu lamun ta wektu dina iki Gatotkaca mapan ana Randu Gumbala Tapa Brata. Ngerti ya Dur, mentas wae Ngastina geger saka trekae Wisanggeni oleh arep njaluk Praja Ngastina. Ning gandeng Ngastina kuwi ana pendhita anyar ngaton peparep Begawan Dewantaka. Dheweke wis bisa nglungake Wisanggeni. Saklungane Wisanggeni Anoman ngudarasa ndilalah aku krungu. Yen wektu dina iki Gatotkaca tapa ana Randu Gumbala merga ngamarta suwung Pandhawa lunga. Oh, ngaten iya. Mula Dur, kepiye upama aku kepengin nodi kekuatane Dursala tak du karo Gatotkaca wani apa ora? Yen Dursala iso mateni Gatotkaca entuk ganjaran sesigar semangka Praja Ngastina Dursasana. Lang-lang ing griya mangu mangun kanduhan remang lelena tangga wah malawi dalam mangatan kula sagai Dursala kados pundi Rama kowe wani apa ora mungsuh Gatotkaca sepinten bangganipun lare pringgondani badhe kula kokop getihipun Kanjeng Rama mangko niki Kang Hyang Arya Sengkuni kepareng paduka pitados kaliyan kula wonten pundi papanipun Gatotkaca badhe kula kokop getihipun iya yen mencen mengenai budal dina iki hayo nggih Dursala tak awat-ati aja wedi kowe ndek kasedhen luweh buktekno ngarep Kang Hyang Sengkuni ing kono dadi jalaran mukti wibawa uripmu Dursala manguning bias mung winangun hening manungsa ing ala mosek kewala Rama ya penembat piye Raden monggo kula ugi kepengin nekseni dhateng anak kula nanging ora boten napa-napa wah wis percaya wae ing kene Dursala ora bakal mindho gawe. Nggih, monggo kula dhereken menepan. Ayo bebarengan nyuwun ngersane Gusti Kang Nyipta Jagat. Muga sesuaiku Dursala kasebatan mateni wong pringgondani. Ngembat watang ngarep basa mungsu sanggep jojo kantaran bau sayekti Dengalina prakteng lambo sirna madyaning palugon sirna madyaning palugon wong pringgondani Sugara kon Tapa Brata kowe tapa nganti kaya ngene golek apa le
Kakang Dursala iya duwe karep apa gugah nggonku Tapa Brata tangiyo kowe Tapa Brata kuwi gayuh apa ora ana liya mengkejaba tentreming negara Ngamarta mula tak jaluk aja ganggu gawe nggonku Tapa Brata wah yen kowe njaluk tentrem praja Ngamarta kuwi seranane ora Tapa Brata kowe dadi prajurit kudu ngetokke kasetenmu lah kok mung Tapa tiwas luwe kowe Tapa ki apa gunane nyatane Dursala iki aku ora tau Tapa Brata ya duwe kaseten liluwe tiwas Tapa nglakoni prihatin poso Senin Kemis ngebleng wah itu aku awakmu mung kuru ning ora duwe kaseten apa-apa muspra yen kowe pengin sekti mandraguna ya kulinakno olahraga yen kowe pengin duwe kanuragan ya kulinakno gladen perang bersajan wae ayo aku tekan kene iki mung arep ngejak gladen perang karo kowe kuwi Kakang Dursala arep gladen perang liya wektu wae mangko yen wis rampung kewajibane Gatotkaca wah wedi kowe iya wedi jare calon senopati kok sirik ayo ketokno kadidayanmu yen kowe gelem takjak gladen perang tegese pancen wis satriya linuwe ning yen kowe ora gelem ngladeni kekarepanku wah kowe genah wong pinjungan ora patut dadi satriya kowe nganggo kemben kaya patrape wong wadon ae todong taplir kiretap cocoban mawi ngawangis umat patoning lak yen pancen mengkono ayo ujubku nyeneng marang atimu Kakang Dursala babu murang tomo hati-hati moro sebaran ya cepol dadamu ya isapeke pedhot bangkamu
doyong piye ngger mbok lho nasu Pandhita ora mandi jare aku Sekti Madraguna ora ana sing iso ngalahke buktine aku isih kalah karo Gatotkaca Pandhita bayar larang-larang ora ning bejajine minggat ngono kose piye nyatane lho aku kalah karo wong Pringgondani kowe Pandhita apa bakul sing tukang nawak-nawake jimat baik ketok mandi iya saben esuk ngombe banyu putih sing wis didongani jare banyune wis dirajah gombal amoh piye nesu tenan to lho piye to dikiraku ora nesu weh ladalah wong nesu ki adane malah kesluru lah wong kowe kok musuh karo Gatotkaca nganti kalah ki apa isin nyatane ya kalah tenan tak jaluk yen akal kalah akalmu gunakno akal apa akal apa kowe ora kelingan yen sira wis tak paringi aji sing ampuh ya kuwi aji Wimanasara ngopo ora to watek waduh penembang kula nyuwun ngapunten mbuh lara aku atiku kok wong tuwa dunek-unekke mula wong iki ora sak dadak kemrungsung ora malah ora apik dadine wah kula supe penemban wah wong Pringgondani Haji Wimanasara tadana iki sedapat nenggih Hyang Dursala Sigra hamantram sakti ngedalaken Aji Wimanasara Aji Wimanasara wujud angin gedhe kang mawa wisa mandi mrawasa ragane Sang Gatotkaca dadak sakala ori Sang Gatotkaca kang wis ketaman Aji Wimanasara prapun nang riwe medal saking sela-selaning wulu sinampuran gedhe danguning adangu saya angles saya pepes bayiwangane Sang Gatotkaca sigra dah kalenggak mulat eri sang Anoman Gya sinaut Sang Gatotkaca